Sapa Ibnu Mas'ud dalam rangka menafsiri ayat fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u ssalata wa taba'u syahawati fasawfa yalqawna ghayyan illa man taba. Laisa ora ana apa makna adha'uha, pengertiane nyak-nyake to mengabaikan to ora ngopeni to ora merhatiake salat. Dengan ayat adha'us shalah ya. Iku tarokuha ninggalake salat bil kulliyati kelawan sekabehane. Walakin akharuha, tetapi nih ngakhirake sapa khalfun ing salat an waqtiha saking wektune salat. Aila yasiruna tegese ora padha nglakoni salat sapa khalfun maknanya pengganti sing orang-orang yang mengganti posisinya. Wong elek maknanya wingan fakhalafa bi ba'di khalfun. Jadi akan datang masanya nek bar wong apik terus elek, ngono ya. Jadi generasi semakin ke depan itu semakin jelek, itu mesti. Sakwise Kanjeng Nabi, sahabat ditinggal Kanjeng Nabi, wis rada elek. Kehanan mangsa, tapi tambah elek. Tapi terus sampai apa meneh saiki. Jadi Qarun saiki zaman saiki niku luwih elek daripada zamane bapak-bapake dhewe. Yang mana perilakunya semakin ke depan, semakin kesininya niku adha'us shalah wa taba'us syahwat. Banyak manusia yang mengabaikan sholat. Nah, ini kan dalam rangka menafsiri mengabaikan niat-niat. Maksudnya mengabaikan sholat cara Ibnu Mas'ud itu laisa makna adha'uha taroba bil kulliyah. Bukan berarti pengertiannya mengabaikan sholat itu bukan berarti ninggalkan sholat sama sekali, tidak. Jadi kok jur orang sholat itu boten. Walakin akharuha an waqtiha, tapi pengertiannya mengabaikan sholat adalah melakukan sholat di mengakhirkan waktu dari waktunya. Di mengakhirkan waktunya sholat dari waktunya itu maknanya piye? Ai la yasiruna tegese ora padha sholat sapa khalfun adzuhur ing sholat zuhur hatta ya biasa hingga padha sangat tayak biasa hingga teko opal asru waktune sholat asar. Wah kadang kayak mengkono sak terus. Maknanya mengakhirkan sholat niku wong-wong niku besok di zaman semakin akhir niku la yasilu nadzuhra hatta ya'tiyal asru. Kata ini akan terjadi. Tidak akan melakukan sholat zuhur sehingga datang waktunya sholat asar dan seterusnya. Maknanya itu sholat asar harus ada, berarti masuk waktunya sholat asar. Lagi sholat zuhur, jadi wes kehilangan waktunya sholat zuhur. Asar yang ngono, asar adan ora lek utawa asar adan ora lek sholat. Begitu masuk adzan sholat maghrib lagi sholat asar, berarti sholat waktu asar dilakoni waktu maghrib. Mau sholat duhur dilakoni waktu sholat asar. Isya yang menora dek sholat maghrib ora dek sholat. Begitu wis kumandang adzan isya, berarti kan wis manjing waktu isya. Lagi sholat maghrib, berarti ngelakoni sholat maghrib di waktu sholat isya. Isya yang ngono ora lek sholat. Nah,
ketungkul gim-giman, ketungkul ngobrol, ketungkul asik. Cara iki mah kan miring-miring. Nganti uteke melu miring-miring wis diomong wis. Ngerti-ngerti adzan subuh. Waduh, adzan subuh. Wah, iki sebenarnya iki pekerjaane wong loro iki. Langke adzan subuh ora le salat. Wah, wis kadung subuh. Wis kadung adzan, engko sisan. Blebesake. Nah, terus katakan jam 6 entek waktu subuh setengah 6 sholat subuh plus sholat napa isya. Nah, niku berarti kan boten ninggalke sholat, cuma melakukan sholat di waktu napa lain, tidak di waktunya, ngoten nggih. Jadi tidak sholat tepat pada waktunya. Sholat zuhur dilakoni waktu sholat asar, sholat asar atau dilakoni waktu sholat maghrib, maghrib dilakoni sholat isya, isya dilakoni sholat subuh. Perkara ora krana udur, ora krana lara, ora krana lunga, ora krana udan, tapi krana arep mikir-kiman rasane rapi. Nah ini pengen mantur-mantur ngono kuwi. Dadi iki ya salat ning akharuha anwa dia la yasunatuha tayatil asuha kada. Dan iki berarti generasi sing kaya ngene iki generasi yang tidak sae gitu. Nek ana wong sing kaya ngono ki wa tabau syahwat sampai menyia-nyiakan sholat, mengabaikan sholat, mengakhirkan sholat, sholat tidak pada waktunya, sholat tidak tepat waktu. Contohnya kayak ono mau mergo ittiba'u syahwat, nuruti kesenangan, terlena dengan kesenangan nafsu. Wah, ngobrol karo itu ngerti kan seneng. Pacaran ngerti wis duhur, wah muter-muter HP ngerti wis maghrib lang tambah syahwat, muter-muter ngerti wis subuh. Wasafa yalqauna hayyan illa man taba. Orang yang demikian nanti akan dijatuhkan ke jurang neraka jahanam, kecuali orang-orang yang mau bertaubat dan menyadarinya untuk kemudian tidak melakukan lagi. Wal hoyu utai lafal utai pengertian hoyu, jadi yang kau nahoyan mau ikuatin jurang fi jahannam kang ono ing neraka jahanam. Nah, ayat seterusnya niku wa amila sholihan, gelem tobat terus nglakoni amal saleh, main nak salat ya ora mundur-mundur meneh. Aja nganti mula jenengan kudu ngati-ngati. Meskipun tidak di awal waktu, yang penting tidak nanti kehilangan waktu. Niki padahal ya sholat, sholat. Lah apa meneh nanti ora sholat. Monggo mangke timburi niku. Oh, bagaimana orang yang tidak sholat lebih berbahaya lagi. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utai sapa wae ku jamaah ngumpulake sapa man baina salataini ing dalam antarane salat loro min ghairi udrin saking tanpa ana alasan sing dibenerake agama. Alasan sing dibenerake agama napa? Lunga, udan, lara, lali, turu, ya turu sing ke banjur ya. Ora sampeyan iku wis masuk salat zuhur turu, masuk salat isya wis jam 8 kan wis isya. Turu tangi jam 6 niku berarti turune ra udur kok meneh krungu kultik-kultik, krungu tahrim, krungu subuh, adzan dan seterusnya. Niku turu sing sebelum waktu sholat masuk, misalnya jam 6
pas salat maghrib turu. Dalah itu kebelanjur nganti waktu subuh. Dan ini berarti lah ninggalake salat isya napa niki krana udzur. Faqat ata mongko teman-teman nekani sapa man baban ing lawang min abwabil kabair. Saking pira-pira lawange dosa gedhe. Barang siapa yang mengumpulkan di antara dua sholat, maknanya melakukan sholat di dalam melakukan dua sholat di dalam satu waktu. Ya, contohnya mau duhur dilakoni waktu asar, asar dilakoni waktu maghrib dilakoni waktu subuh. Ini kan berarti mengumpulkan dua sholat di dalam satu waktu, melakukan dua sholat di dalam waktu satu. Min ghairi udhrin, saking tanpa udzur. Kula jenengan nglakoni sholat maghrib di waktu sholat isya, kentekan sholat maghrib tanpa udzur, mergo ora lelungan, tidak sebab udan, tidak sebab sakit, tidak sebab apa. Faqat ata baban min abwabil jannah, abwabil kabair, iku maknane cara dosa-dosa gede. Ya, mula carane dhuwur niku ancamane fasaufa yalqauna ghayyan illa nabaman taba. Dosane gede ngoten niku. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shallas shalawati li waqtiha wa asbagha laha wudu'aha wa atamma laha qiyamaha wa khushu'aha wa ruku'aha wa sujudaha kharajat wa hiya bayda'u musfarah. Bayda'u musfarah taqulu hamadallahu kama hafadtani. Sak teruse Kanjeng Nabi dawuh, man utai sapa wong iku salat sapa man as-shalawati ing pira-pira salat lima waktu, salat fardu li waktiha karena mlebune wektune salat, wa asbaghalan nyempurnaake sapa man laha maring salat wudu'aha ing wudune salat, wa atamalan nyempurnaake sapa man laha maring salat qiyamah ing ngadeke salat, wa khusyu'aha lan khusyu'e salat, wa ruku'aha lan ruku'e salat, wa sujudaha lan sujudi salat, kharajat mongko muncul apa salat, wa ya halimte salat iku beda mencara musfarratun tur padang. Taqulu halim ucap apa salat, hafadzakallahu kama hafadtani. Hafadzakam kum reksa ing sira sapa Allah Gusti Allah, kama hafadtani kaya oleh reksa sapa sira ni ing ingsun salat. Kanjeng Nabi nanti dawuh, man shollas shalawati li waqtiha, barang siapa yang mengerjakan sholat lima waktu tepat pada waktunya, itu ngerjaake sholat ning waktune. Ora kaya ndur mau, nek ndur mau kan ngerjaake sholat di luar waktunya. Niki ngerjaake zuhur ya ning waktune sholat zuhur, ngerjaake asar ya ning sholat asar sak tersebut, bukan karena qadha ya. Wa asbagha laha wudu'aha, dan dia berwudu dengan sempurna. Bener tata caranya wudu. Ya sunai dilakoni, fardu ya jelas. Ya kaya basuh irung, itu basuh kuping, itu kan usah kuping, itu kan apa? Sunai dilakoni. Bahasa bisa mungkin bu alias wudune apa bener. Wong kok sholat lima waktu tepat pada waktunya, tur wudune bener, wa atamma laha qiyamaha,
tur nalikane ngadeg niku sempurna, maknane ra kesusu. Ya, ngadeg berarti salat kalau ngadeg itu nggih sempurna. Maca Fatihah teratur dan seterusnya. Ora kok mbek rodok ndoyong, ora mbek sak pitulute, ora model-model sing genah. Disempurnake, ditata tenang wa khusyuke ya sempurna. Usah khusuk tenanan ora ndek khusuk malah wis dolanan, mbok atine, mbok regane. Ruku'aha wa sujudaha, ruku'e ya sing apik, sujude sing apik. Manane kapan ana wong salat niku tepat pada waktunya dengan salat yang benar, sempurna tata carane, ngadege ya jejeg sempurna, khusyuke ya ada, rukuk sujude ya oke sempurna sebagaimana tata cara rukuk sujud. Wudune mau benar, kharajat wa ya baydhu musfarah. Maka ketika sholat itu usai, sholatnya itu mido-mido. Ya, sholat yang dilakoni langsung mido, cuma ini nanti berupa apa cahaya yang terang. Ya, ini sekali assalamualaikum, sholat langsung berbentuk, sholat yang barusan kita kerjakan berbentuk cahaya yang terang. Jadi beda musfarah, ya secara umumnya kayak mas robek nih putih mencorong. Nah, kayak mas Riki kan putih untuk suram side. Ekron suram doang betai. Pak Khairun remang belas ya. Kang Soeman ya wis lah. Boten benar diomongke iki. Rasa diomongke wasdon. Jadi berbentuk cahaya mencorong, putih mencorong. Nyenengake mboten? Sampeyan ora cewek wong putih mencorong seneng mboten? Seneng. Wong lanang mencorong wae iri gitu. Kok ora aku lah ngono. Ora aku sing putih mencorong. Tapi nek ora wong wedok putih mencorong Salat yang kita kerjakan tepat pada waktunya dengan tata cara yang benar, wudhunya pun benar, maka dia akan menjelma menjadi cahaya yang terang beneran. Gitu. Taqulu hafadhakallah kama hafattani. Setelah berupa cahaya yang terang beneran tadi, salat tersebut mendoakan kita. Hafadhakallah kama hafattani. Ya Allah, Mas Riki sampeyan iku wis ngerjakake aku kelawan saapi-apike. Salate ngomong, kowe wis salat dengan baik. Kowe wis ngrekso aku, maknane aku nglakoni wektune sujud rukuke kok nglakoni dengan apik. Sebagaimana kamu sudah memperhatikan aku, sebagaimana kamu sudah menjaga aku, maka semoga kamu dijaga oleh Gusti Allah. Didengake salat, dengake awake dhewe. Mula jaminane wong sing salat lawan bener niku napa ora liya swargane. La sawali wa man hale utai sapa wa iku salat sapa man ing salat li ghairi waqtiha mari sakliyane waktune salat wala yusbi lan ora nyampurnake sapa man la kana salat wudu ing wudune salat walam yutimma lan ora nyempurnakake sapa man la salat khusyu'a ing wudune salat wala ruku'ha lan ora ing ruku'e salat wala sujuda lan ora ing salat kharajat mangko muncul to menjelma atau metu apa salat wa ya halite salat iku sauda'u irang mutlimatun kang petang. Sawali kapan wong niku salat tidak pada waktunya. Salat maghrib niku salat isya ning wektune salat subuh dan seterusnya. Wala bismillah ya wudune pun tidak teratur, tidak benar, kesusuan saja epek. Wala yutimma laha khusyu'a wala ruku'a wala sujuda ora ana khusyuke. Wis anggere-anggere sampe naik dhewe tidak diatur. Rukuke ya cangcing-cangcing, sujude ya cangcing-cangcing, ora sempurna ora. Seperti tumakninah.
Sekadar subhanallah takkan sak detik seperti ngono. Ora njur dumakna tenanan rapitan. Ketika wae dhewe salat sing modele kaya ngono kuwi kharajat wa ya sauda mudlimah. Maka ketika kita usai melakukan salam, kita assalamualaikum warahmatullahi dan seterusnya, niku salat menjelma menjadi cahaya. Bukan cahaya yang terang, tapi sauda mudlimah yang menjadi gumpalan hitam gelap gurita. Nanti supaya mau naik sholat benar apik kan jadi cahaya yang terang ben saiki dadi peteng dedet. Gumpalan hitam peteng dedet. Tak kudu haling ngucap sapa salat daya kamu muga-muga mengabaikan tora ngopeni ing sira sapa Allah Gusti Allah kama daya tani kaya dene oleh orang ngopeni tenanan tora lakoni tenanan sapa sira ing ingsun. Niki dongane salat ya iso dongane rapi banget. Ketika ana wong lakoni salat iku ora genah. Ya, nglakoni salat seperti salat wae ora ana khusyuk ora ana ruku sujud wis ora karuan genahe niku salat ra seneng. Akhirnya salat malah dongake elek karo wong sing kaya ngono kuwi. Karena kamu sudah melakukan aku dengan saenake kamu dewe, maka semoga kamu juga disikapi oleh Allah dengan seenaknya sendiri. Makanya Gusti Allah merhatike awakmu, Gusti Allah ora melasi kowe, Gusti Allah ora rumati kowe, Gusti Allah ora as. Akhire urip ora kepenak. Kadang-kadang wong itu bisa penak uripe be ora yang menjadi tolak ukure apa salate be ora. Apik be ora. Sebab memang pemenah ning dunia nih wong ning akhirate mawon niku menjadi tolak ukur nomor pertama. Kapan? Salat saya semuanya saya, salat elek semuanya ya baik. Karena salat itu sendiri akan mendoakan pelakunya. Hatta idza kana sehingga tatkala ana apa salat iku haitsu sya'a sekiranya kersa sapa Allah Gusti Allah lufat mongko den lempet apa salat kama yulafu kaya oleh den lempet apa saubu pakaian al khalaqu ka amah usang summa duriba mongko nuliten pukulake atau disabetake biha kela disabet biha kelan salat apa wajiban. Jadi salat yang dikerjakan saenake dhewe sakarepe dhewe karo wong iku Gusti Allah murka. Ya, Gusti Allah ora seneng salat dhewe ya ora seneng dongake elek. Sehingga Gusti Allah ya ora seneng. Sehingga tak diumpamana kaya-kaya iku nek salat iku dadi pakaian sing amah terus diuntel-untel disabetake wong sing salat sakarepe dhewe sampeyan ana nah kabeh sarung sing ora apik dibeli untel-untel wampel ngakira. Nah ini kan ya loro niku sange jenggale. Rawahu riwayatake sapa Tabrani Imam Tabrani fil Awsat di dalam kitab Awsat. Wa an Ubadah lan saking Ubadah bin Samit qala nalika sapa Ubadah sami tukru sapa isu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hali ngendika sapa Rasul khamsu shalawatin utawi salat 5 waktu iku katabahunna majibake guna ing khamsu shalawatin sapa Allah Gusti Allah al ibadi ing atase kawula-kawulane Allah. Faman mongko te sapa wae iku jaa teko to nglakoni sapa man bihina kelawan salat 5 waktu wala yudayyi lan ora niat-niate sapa man min guna sange salat 5 waktu sya'an ing suci-wici istighfafan krana ngremehake bihaqina kelawan hak salat 5 waktu bihaqina kelawan hake salat 5 waktu kana mongko ana iku la kedemat indallahi ana ing ngersane Allah apa ahdun janji ayat ayat khilau yang terlebake sapa Allah ing man al jannata ing swarga. Kanjeng Nabi nanti dawuh niku Ubadah bin Samit matur aku iku pernah krungu nek Kanjeng Nabi
ngendika dawuh khamsu shalawatin katabahunna Allah al-ibad. Salat 5 waktu iku dhuhur, asar, maghrib, isya napa subuh. Iku diwajibake karo Gusti Allah maring kawulane, maring manungsa. Maknane setiap manungsa niku berkewajiban untuk melakukan salat 5 waktu. Nah, semua kabeh manungsa. Mula wong kafir, wong sing ora Islam niku tetep dituntut napa kok kowe ora salat. Cuma ketika dia salat ora diterima karena durung Islam, durung min ahli ibadah. Tapi ibadah salat itu juga akan dimintai pertanggungjawabannya sendiri. Ya, kata bahuna Allahu a'lam ibad. Jadi salat 5 waktu itu hukumnya wajib kanggo setiap manusia tanpa terkecuali. Faman ja'a bihinna walam yudayyi minhunna syai'an ihtifafan bihaqihinna kana lahu ilallahi adun ayyudkhilahul jannah. Oleh sebab itu barang siapa yang datang sowan kepada Allah dengan membawa bukti melakukan sholat 5 waktu, makanya kapan wong gelem melakukan sholat 5 waktu walam yudayyi minhunna syai'an, dan dia tidak menyia-nyiakan keberadaan sholat 5 waktu, artinya dia melakukan sholat 5 waktu dengan ketentuan dan aturan-aturan sholat. Sebab ono wong ngaku sholat tapi tata caranya no beda. Wah ngaku sholat saya itu aneh-aneh nih, gue jutuk-jutuk kadang ngono-ngono mau sholat bejoget, kan dan seterusnya. Ini serak berarti apa? Ini berarti menyia-nyiakan tata caranya sholat istifafan bihaqihina, karena apa? Menganggap sholat itu dolanan. Saiki maknane kapan ana wong ku sholat kelawan tenanan, sholat sesuai dengan aturan, kana lahu indallahi adun ayyudkhilahu jannah, maka Allah berjanji kepadanya untuk memasukkannya ke surga. Maknane kapan ana wong salat bener tenanan niku jaminane swarga. Wa man ane uti sapa wae kulam yakti ora nekani sapa man bina kelan salat 5 waktu falaisa maqarana ikulah keteriman indallahi ana ing ngarsane Allah apa adun janji mlebu surga. Insyaallah mengkersa sapa Allah adzaba mongko nek sapa Allah iman sebagai bentuk keadilan. Wa insyaallah mengkersa sapa Allah adkhalahu mongko lebokno sapa Allah iman al jannata ing tanapa swarga sebagai bentuk rahmatnya Allah kepadanya. Sebaliknya wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu indallahi adun. Barang siapa yang tidak mau melakukan salat 5 waktu, maka Allah tidak menjamin dia masuk surga. Jadi nek dhuwur mau ana wong kok lakoni salat 5 waktu karo Gusti Allah dijamin mlebu swarga. Nek orang lakoni salat 5 waktu tidak ada jaminan dia untuk masuk surga. Akhirnya insya adabahu wa insya adkhalahu jannah. Bisa jadi Allah menyiksa orang yang tidak melakukan sholat 5 waktu sebagai bentuk sanksi keadilan Allah karena telah melanggar, dan siapa yang melanggar kena sanksi. Wa insya adkhalahu jannah, dan boleh jadi dia diampuni, dimasukkan ke surga sebagai bentuk rahmahnya Gusti Allah. Ana wong nek salat 5 waktu tuan bener iku mesti swarga. Nek ana wong ora salat durung tentu neraka, durung tentu swarga, tergantung Gusti Allah jan. Niku apik Gusti Allah ngono kuwi. Dadi ana wong apik mesti diganjar, ana wong elek durung tentu disiksa. Kaya sampeyan misale. Nek apik mesti kan kula seneng. Misale kok wis apik kula seneng. Akhirnya tak rumati, tak pakai dan seterusnya. Tapi nek sampeyan elek, ini kan bisa saja saya murka. Sampeyan nyalahi aku, bisa saja saya murka. Karena itu sanksi keadilan. Ketika saya murka berarti saya tidak salah. Karena itu bentuk keadilan.
setimpal, balasan setimpal. Tapi nalikane sampeyan tidak saya marahi, tidak saya murkai, tetap saya perbaiki. Tapi itu saking nopo mulai jembari atau bangetnya welas asihku. Nah ngono lho. Dadi contohnya kalau sampeyan disalahi wong kan durung tentu sampeyan bales napa nglarani gitu niku. Sampeyan dilarani wong durung tentu bales nglarani. Nek sampeyan nglarani iku oleh. Sampeyan ditampling wong dengan nampling boleh. Tapi sampeyan lebih napa memaafkan itu pun lebih baik. Ngoten lho. Mesti ngoten. Iku contohnya ngoten. Jadi ketika Gusti Allah ana wong nglakoni salat swarga, karena apa taat ke seneng Gusti Allah. Jadi itu bentuk apa? Bentuk wa anugerah Allah, penepatan janjinya Allah. Nek analika wong ora salat, iku masih dua kemungkinan. Ya ndak, urung tentu surga, urung tentu neraka. Nek diit ning neraka itu bentuk keadilan Allah karena menghukum orang yang melanggar aturannya. Kalau Gusti Allah ngapura mlebu ke surga itu bentuk napa rahmat Gusti Allah sing gedhe mau. Wa yurwalan dan riwayatake mauqufan hale hadis mauquf ala Sa'id bin Abi Waqqas ing atas Sa'id bin Abi Waqqas. Wa hale utai hale utai mauquf iku asal wisa. Fa ikhrajus sholati moko utai ngetake salat anu waktu sayang salat bila udrik lan tanpa alasan sing diterima agama iku min akbaril kabair, termasuk luwih gede-gedene dosa gede al-muhlikati kang iso ngrusak wong sing gak salat. Jadi termasuk mengeluarkan sholat dari waktunya. Maknanya ngelakon sholat yang waktu duhur yang waktu asar yang waktu maghrib kayak mau tanpa adanya udzur. Kowe ora lara, ora udan sing deres, ora larang banyu, ora lunga, kok salatmu modene kaya ngono kuwi padahal kowe ning omah, banyu ya akeh ya ora lara. Kowe ning omah, kowe ning desa jek sangaran banyu akeh ora lara, ora udan. Ya. Nek kowe kok nyiak-nyiake salat, tidak memperhatikan salat, itu bagian daripada dosa besar yang membuat kerusakan hidupmu. Wa amma tariqus shalah faqad qala muhbiran an ashabi. Ya ini muga-muga manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy